Wah, keliling golek pasien. Bah, dukun. Kar jaluk apa, Nduk? Jaluk HP lek. Mbah. Lekmu kuwi dipikir aku lekmu. Sik tak jikoke barang iki sik. Nyo. Di enak men. Dhisik dite. Rongatus. Mangatus. Rongatus. Rongatus. Mangatus. Semene iki totale piro? Elah kok ngono wae arti. Kok ada didukun apa ada dipitik? Lha kowe iki piro? 1600. Ya wis nyah HP-ne. Lah, mbah kok alismu kok alik? Alah, wis yo ben tak balik sik. Ya banyak dolanan game ah. Woi, aku udah HP anyar, kowe ra duwe jan. Wi godhong kok HP lu iki napa? Kowe iri apa piye? Godhong. Elah. Iri. Yuk, napa balang? HP mu lu godhong cel. Gendeng kowe iki ban HP kono edan. Oh iya, HP ku godhong. Dukun penipu kowe fix. Wah, lumayan cuan nipu wong wedok mau. Yo cel, ayo goleki wae apa kelakuan karepmu wis anu tok. Kene kerapel. Ya wis dukun ayo wis. Santai wae. Wah, dukune ilang iki. Wah, piye iki, Bel? Iya iki. Waduh. Paling nek gun tempat wingi kae. Iya. Nang endi kuwi le? Nek kulon kono. Ayo nang rono yo. Ayo. Nek dia, nek kemana balik gue? Panas menyul. Bulang yuk. Ayo. Tapi nyeluk Irapel karo Yuda. Ayo. Dah. Ayo, kan mesti akan ada. Nanti gue. Ulang di balik. Aku harap percaya kap nanti ada nih sih. Ang karo Yular bulang. Kowe arep melu ora? Yo, ayo. Gas. Ya, wes lawakan di. Ini goblok. Ya, ayo naik. Wae sapa? Dipok wae ta ora apa-apa. Lumayan kah? Apa kuwi? Lumayan dah. Kacil. Kontol kaki. Alah, timbang kerja longgok. Bakat ngendi wae? Dia. Suwi mun. Perintah apa? Suwi mun. Alah, mau aku kerja suwe kok karo Yuda. Ning agekmu ya, galombo, emang. Sorry Siman. Nguyah iki mau aku. Ayo lah dan dipangan. Untuk buah keh to ya, wong kamu Siman kok. Aku ini kaya roh dukun iki. Dukun? Dukun buronan le. Gak kacamata? Yo. Sing iso ilang kuwi yo. Yo. Nipu wong wedok iki. Iya.
Sopo ya? Chelsea goblok sini ibu kayak gini. Ditipu. Hipnotis wong nek ora salah. Lah saiki Chelsea ning ngendi? Ah, ini lho persis Saka. Chelsea saiki ning ngendi? Mbok mati bae. Ning ilang, ning dukune goblok ya. Iya. Rajo kita. Lah ngusik. Tapi kan nyanu, lah ini koyo Saka. Iya ki. Sing nipu Pembaran Chelsea lah. HP-ne godhong kuwi. Oh iya. Oh, Ngan tak dengiris yo. Aku mau lagi. enak. Percaya ki mataku mi gelas. Yo ibal. Wih, jogi ya. Tengah hari. Tengah hari puasa, tengah hari piye? Lah, jam 12 wis mau ki. Iya ki. Wis jam saiji. Kita Jam dulu. 3. Lah iya ki. Oh, wis jam 3. Masa apa wis batal puasa? Enak bener dah. Nak, Yakin deh. ora yakin. Suwen. Nah, Ya jelo lah. bisa makan. Dan ini puasa kowe iki. Ini poso. Poso apa? Poso spesial. Poso engko kan jiko ki. Poso akhir. Poso akhir apa? Akhir. Zaman. Ayo dia. Man yuk kak. Iya ki. Kebun genap nopo iki? Kenapa sih? Udah berisik ya. Apa? Napa apa? Tahu lah. Jalku mandi. Kayu. Mencurigakan. Iya. Orang. Iya. Saka mencurigakan yo. Dia pakai kata dukun. Iya ki. Mirip kak. Coba ya. Lah gerik Saka iso ngitung duit ora? Iso. Temen nongol pikut. Koclok Saka jenengan. Saka. Apa? Nih, yo. Terus tekan ngomah lu. Cara balik kok. Yo ben lho. Penting lho. Aku duwe ide penting iki, Pol. Anggar kerja. Alah menengo kerja cepet. Iya, i. Pokoknya kae. Ayo. Jadi dukun. Itu dukun ora arti kok. Dukun Wes kok. kan gogok sik penting. Napa? Iki 10.000 apa 2.000 ta, Pak? Jadi orang Kok sing salah kuwi? liu. Aku wingi kerja lho. Neng. Neng kene. Yo kene ambek wong wedok. Ki sapa ya? Tuku HP kok nyang aku. Dah ini tak tahu biro. 1.600. Iki ini jadi kaki. Ya wis tak beli sik. Kayak lagi mengisi. Bisa ya? Iya ya. Duit Iya. murah aku. Oke duitmu ya, Pel. Terus celana yuk. Yuk. Celana deh mah yuk. Yo, Jul. Wes. Lah napa kene Chelsea? Paling kita dukun itu. Ora percaya ora ayo Saka dukun. Ngomong itu salah. Apa iya? Iya. Lah kan jero yo. Tak terus sik kan abang. Coba yuk. Oke. Cek. Chelsea. Dukunnya mas ketemu. Sisi. Genji. Sisi. Dengan dia. Bang, terus ke. Dikit lagi lah itu jepung ke sini nih. Bapak jemputen ini posisi muntir salah. Orang ini dukun ini mirip Hasan. Aduh. Guys, play we. Yosef. Gece. Golek wong ora kowe iki. Oh,